Tahun 1000 kita saking SMP Negeri 1 Bojonegoro badhe tanglet sadean lontong pecel. Saged napa mboten? Saged. Sinten ingkang rencangi damel bumbu pecel? Damel piyambak. Nggih. Menapa wae bahan ingkang dipunginakaken kangge damel nasi pecel? Lontong pecel. Nggih, lontong pecel. Maksudnya bumbu niki? Nggih. Kacang, gula merah, petis, garam, lombok. Udah. Pundi panjenengan biasanipun sadhe nasi lontong pecel? Yang mriki SD Ledok. ten SD Ledok Wetan. Kapan panjenengan wiwit sadhe nasi pecel punika? Tahun 87. Kenging penapa panjenengane tetep nglampahi usaha punika dumugi sapunika? Iya nak jam. Ndak iki wis pekerjaan sehari-hari. Maksud nggih, Nggih. pekerjaan sehari-hari jualan lontong, nggih, lontong pecel. Kepripun carane pun panjenengan nyapake nasi pecel sepados raosipun tetep sae? Ya, bumbunya pancet, ndak dikurangi. Jadi pancet ya. Nggih, matur suwun, Bu. Matur Matur suwun. Nggih.